ujian dalu Pak Godong kayak suara ketemu janji ketemu sih dari tambah nom dasarnya nganggo kelambi putih sibuk krem ya ganteng temen ya Mbak oh jelas bodong nyuwun sewu Mas Dalang primen anut ngendikan yang biayi pintar pertama niku uluk salam oke benar sunah ning jawab kan wajib iya mila mboten wonten awonipun bodong badhe uluk salam siap Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Wassyukurillah walhamdulillah la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Iya. Ada diguyur lah bodoh-bodoh Ora bodoh-bodoh ngarang amplop. Luar. Boleh saya luar biasa tuh. Luar biasa, pantes acung jempol khususon keluarga tambah kerja lagi masyarakat tambah kerja apa ya? Tunggu kerja kami pitados, kawula pitados pilih seneng maring budayane dhewe nopo malih beliau bapak kawogan bapak pinter dalam rangka memperingati Hardiknas mulane Piai pinter niku cara sidene sok parikan sing dikersakaken parikane ngaten men iwak wader nang jero olah putrane pinter mergo sekolah niku kesane bapak-bapak pinter ajang-ajang kalah jadi agar kepingin pinter syaratnya kudu sekolah ya sekolah ngoten malih Pak Bau numpak skuter sregep sinau jadine pinter sampeyan punya sekolah toh sampeyan punya sekolah piye boten kok buatan sekolah tapi gitu saya udah bapak sebabmu sababe bisa nih orang sekolah sababmu beri ngatan sebabnya ngatan Pak Guru niku ngelomboni bisa ngelomboni nak guru ngelomboni ngawur ya pengen tiga nganten kok Pak Guru bodong sekolah kok takwai pelajaran batinnya bodong kan pelah ayam apa maning pelajaran jangan apa seminggu bulan sekolah jangan takkan tadi minggu bulan ngetrok pelajarannya boten diparingi jadi bulan lulus boten sekolah tapi alhamdulillah anak cucu sampai sekolah oh ya syukur termasuk bojomu ya sekolah bojomu sekolah terus boleh sekolah terus cilik mawon ya tamatannya apa bojomu? Ini kan tamatan Kebaun. Ya Allah udah berani aku sekolah mau banget rok. Salah jabat nih gue loh Mas Dalang. Ini bojomu kan ada ya kena main suasananya tambah ageng, tambah regeng, tambah gayeng. Istri setia. Tundung. Nama Mas Dalang yang tarikan sampai jangan sampai jit parikan dong nang kedung rejang kene men pada sing merisani ngerti aswaramu karo ya ora kaya aswaramu kan wis ora tekan kene tekan ngendi ora tekan luar negeri tekan Korea barang putiku Korea kidul buntu maksud Korea goblok Korea parikan dong ya dong Randa kempling
nyangking ember dhuwur mlimping alang jero omber. Mana kepriwe paringane? Ora usah ditabuhi, Mas. Nang apa sih? Yen nang kene iki lagi Agihan pendidikan loh. Dalam pendidikan. Nah, dalam rangka Hardiknas, Hari Pendidikan Nasional. Kok malah ngetok apa mikiran ndak kepling? Nyangking ember dhuwur mlimping jero omber. Gue jenengane Saru, ora bener. Tarikan sing bener bayar pirang-pirang. Maido gampang ning nglakoni kan angel aja kesusu. Berarti apa? Angger kurang ngerti tak kondisi. Dhuwur mlimping jero omber niku wujude kotak amal. Oh, kotak amal. Priyayi pinter warga mriki bisa anane kotak amal di mana saja berada bagi-bagi rezeki insya Allah berkah Allahumma. Pinter kowe dong. Bodong binatang kelas. Persis. Binatang kelas ya kancane entek di Prokirika. Kayak main udah. Bukan dari ciplek karena paringannya kayak apa? Anunya melu mawon kayak bodong rada. Rika mikiran ndak kempling. Iya. Nyangking ember. Randa kempling nutuki waktu nek ora jengking ora metu. Ya kepriwe beto. Bojoku kepriwe melalui pahamaning Sewu maido kesusu marani Saru ning dheweke paringane kaya gue luwih dening Saru. Kayak gitu. Orang masalah Saru maido apa tapi kan urung ngerti artine. Artinya sih priwe. Asosiasine kowe di anu bener digetak genana dhisik. Randa kempling nutuki watu nek ora jengking ora metu ibu-ibu sing pada lenggah sing pada mriksani. Tuli angger nang dalem anak-anak arisan. Oh iya. Arisan kan dilinting dilebok nang gelas. Lah kok angger pas kumpulan arisane metu dikocok. Kuwi arisane lintingane dikocok terus dijengking. Tuli metu siji. Lah mulane ngger ora jengking ora metu. Bener ya. Apa arisan dirogo ya ora. Lembut banget. Lah kemudian zamane sampean malam pertama karo ciplek apa ora dirokok apa kepriwe? Boten dirokok langsung tak banting. Saksi teh kula malam pertama kali bodong. Lah kepriwe blek? Anyong bingung anggar malam pertama karo bodong. Lah kenapa? Lah nyong jalukan nang Bali. Nang Bali? Bulan madune nggo Bulan madune nang Bali? Boten. Nang ndi? Nang Bale. Angger Bali, Tiongkok, Malaysia ngendi bae artis-artis duwite akeh nek nyong kan pengiritan. Ora susah mangan-mangan nang Bale bae nang apa? Kowe sing jenengane kaya Rika ki wong lanang ora tanggung jawab. Si jenenge wong lanang teh wajibe ngayani karo bobona bojone dong. Lah kaya Rika dhewe bojone pilih seneng. Senenge? Loh, dapat orang cantik. Ya ampun. Loh, apa menir kamu liya sing pada merunyo ben nanti kepengin. Ya Orang ngerti. kepengin kan. Bapak Sahabat gini jalan, Bapak Karsono Kepala Dinas PDAK, Bapak Karsono SHM, dia nganti mari nyungki kepengin. Bat-batnya nyung main apa? Ketemu Rika. Nanti kayak kepengin karo nyong. Tapi kepengin jejak maksudnya. Bener nyong arep nyun pirsa. Apa? Pak Warsono ngersakaken kali Ciblek kepengin apa, jare kepengin nekap. Ada cokaya gue. Dong Ciblek, main mantan gayang lagunya Bengawan Sore ya. Ini Mas Sudar Penada, Mas Sudar Penada, tapi ya, asik.
Antarane Sudar karo Bodong sampeyan milih sapa? Wis ngono iki Kacek kamu kacek tua karo nom. iya, milih siapa Sudar? Kula gerkani Bodong jane asline kon milih ya milih Kang Sudar. Bisane. Niko suarane apik, terkenal wiraswara ngendang pinter. Wong lanang nggo tuntunan niko. Kula seneng. Oh iya. Nggih, kenang nggo tuntunan wong lanang sing jelas. Ya ya timbangan dari kada suka nyong milih kae wong lanang sing kena nggo tuntunan dia kayak Kang Sudar. Tapi ora tuntunan kebenaran, kowe tuntunan karena PCK. Bisa. Mulane kula nuwun sewu wau teng mriku niku ngrungokkaken. Apa? Pancen ki dalam Kukuk Bayu Aji nanggap cara wong tukune niku ora rugi. Iya. Di samping sinden-sindene ayu-ayu, videone ayu, pemusike nom-nom nggih. Rame publik banget. Wau kan fragmen ketoprak. Iya. Mau ketoprakan apa Dar? Sumitene dan Sumitene. Oh, kasih. Sumitene ayu, edane subhanallah. Lah kan Iya. biasanya ya suminten kan gandrungnya karo Mas Obrot. Broto. Iya Broto. Karo tuh broto. Tapi memang bener ngendikane Kiai pinter. Nang apa? Jadi sumitene ayu terus ya nu sewu ora apa-apa wong ora ngerti iki. Terus Subroto nek kaya gue memang ngendikan yang Kiai pinter, kita memang kejam. Oh iya tak? Kita memang sadis. Mulane nang nyanyian anak. Cinta itu buta dan tuli. Oh, ketuli lagune kae sing anak jalanan. Lah iya. Sing Reva karo Boy. Ya maksudnya Reva nyet. Repot. Wong Kiai sing do pinsane kan nembe pada kresek-kresek. Apa? Kuku sindene ayu-ayu, ngoblong-ngoblong, be tetep sing kurang puas karena ditanggang. Ditanggap ya iya. Ditambahi sinden separuh wong. Siapa? Anu anak mau. Ngomong siapa? Angger ngomong sih bukan. Benar jadi perkosa ya ampun. Subhanallah semua tidak nyakuk kayak dia ya. Lah ngarani nyoko sinden separo. Ujar-ujaran iki kan ganteng apa? Wong Rika beraine wis wirun. Apa? Lah kuwe apa ora wirun? Biron. Iya. Kayak apa? Ya kayak korden. Ya tapi acung jempol khususnya sing diomirsane kagungan dalam diparingi jendela juga diparingi korden jadi walaupun bodoh lainnya kayak korden ini ngakasin butuh goblok. Udah butuh apa Oh, apa paling anu butuhnya paling kae buat tenda sing angger kae wong ninggal niku dhuwure niku paling kuwe. Terus maneh kan wong luru bi kebo babaran. Tapi ada di sawah masuk dari manis loh Blek. Oh jelas ya Kang Iya. Sudar. Aku milih Rika bae ya Kang. Arep Rika jare omonge bodong PCK ora masalah. Yang malah seneng duwe bojo ki sing kaya kiye. Lah kenapa? Berarti tresna. Oh, iya, Tresnane tak? temenan. Tapi dina-dina turu nomor satu kanida. Duwe ngomong dina-dina turu keprimen. Ya ora iki duwe bojo Kang Sudar ki ya. Ya seneng. Seneng ya? Lu ngamari ngendi-ngendi orang ana jatuhkannya apa-apa padane yuk pada bakso pada nyoto datang milih sekarepe yang uli ngempani. Oh. Iya iya ya Kang. Ora apa-apa ya Kang jadi bojone kabeh ya Kang. Ngono dadi bojone Sudar, Blek. Kang. Kene harap meneng bae karo kenyip-kenyip. Dar. Apalane kowe negar mati tak copot matamu. Iya benar. Ya jadi. Copot matane bodong kok nggali Rika ya Kang. Ora kaya wedhus gudi negar. Etok, kowe delokno wedhus gudi ketok. Wedhus gering gudiken. Siapa? Kulune ora nana. Rika jenenge
Sudar toh. Nggih belajar beli cikijang kan. Bantu bekerja. Enggang nembe kemawon memperingati Hari Timnas Hari Pendidikan Nasional. Bulan lakone seman lahir Apa ya? Kayak berdidik. Kayak mau diceritakan kabeh. Terus ana maling cerita tambahan kepriwe bisane rusin tutul Kentucky. Kepriwe bisane timin jadi bakul brangkong. Dia cerita kabeh. Kayak kok calone kapan ceritane. Oh, jadi kok ada ceritanya ya Kang? Iya. Nah, setrika sih harus nembang apa Kang? Bengawan sore ya. Bengawan sore. Lagu menika katur kagem Bapak siapa Pak Narsono. Bapak Warsono. Titele apa mau? SHM Ya, pada Banyong apa? IR Sudarsono MK. Apa? Ini rumah Sudarsono masih kontrak. Angger dia nanti telet. Agar bodong titele BCI. BCI apa? Bakul Cilok Idran. Apa ya dong? Orang anak alane menungsa terima. Bakul cilok sing penting usahalah semaksimal mungkin, sing penting halal. Iya. Walaupun orang jadi pegawai negeri, wira swasta pun orang apa-apa. Cilok cilok halal. Ya lewat ngendi aman goblok. Ini kan dipangan wong ngeracuni. Kalau ini anak si pangan kecantril bae nang kene telak mangan cilok bodong. Tapi ya gue ya di dalam Apa? ciloknya harus kedaluarsa lebrek. Apa? Ciloknya bodong. Oh iya. Ya kenal gue dodol apa-apa, kenal orang marinya dodol bucin, gue Mas kenal orang. jalan. Apa? Orang gumun-gumunnya sudah nyawane betah-betah. Ora betah kepriwe wong ora nyewa. Siki ngono. Rika Musairi. Orang Siki. Musairi ya Kang? Siki ngono ya, Brek. Iya. Kowe duwe mripat, Ya. duwe Bukan. Ya. Mangkene nyabuni tok. Ngomong Kowe duwe mripat, duwe Ah. kuping, Iya. angger kowe nyewa pirang ngono. Nyawane apa kok ora nyewa? Bengawan sore. Mergo kagem para pamirsa sedaya kang diatur Wilujeng Kijang